Selamat malam. Owe wongku aruko namidana kodore nario omedatsu natsu no hi. Yang baju merah jangan sampai lolos. Jangan sampai tinggal di Owe wongku aruko namidana kodore nario omedatsu natsu no hi. Yang baju merah jangan sampai lolos. Siawasiwa umono uweni. Yang baju merah jangan sampai lepas. Lu jangan lihat cewek tar buronani lepas. Ini lagu gue boleh mengarang sendiri. Nyanyian kode, nyanyian kode. Duduk palalu, duduk palalu. Siawasiwa umono uweni. Lu jangan godain cewek aja. Lu bego kagak ngerti. Gue nyanyiin kode, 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 tak goblok kode, tak goblok kode, tak kode kode, tak goblok kode, kode kode, kode. Lu bego, bego, bego. Kudu dipiara, kambing dipiara jago. Jangan sampai tinggal di remeh. Gua puni ya, Pak. Gua mau piye lah. Gula kudu gedang. Jadi esok ini dodolan uduk ya sore dodol gedang. Arep ora ya? Ya laris ah, ora ketang. Bar iki ge marang Carmila yo, arisan dina Rebo paing. Iki arisan kok lali pleng-plengan au. Lho kan duwe apa ora? Ya urung dikirimi bojoku. Mau pegat ae. Merantau pian men. Oh nak pegat ta. Ayo golek rasa ae kok merantau barang. Iki kok bojoku merantau Taiwan. Bayarnya pira lho? Aduh ngono. Ayo ben larang kok. Di pabrik bantal. Aja kon mulai. Corona ora ya. Ya ora oleh kok. Mulai ra tiang pemerintah. Ayo wes. Golek lah ngandak apa ora, Jek? Boleh Mbak Carmila lho. Ya wis lah ya. Ari. Ayo, jare-jare Carmela yuk. Yo lagi metik Iki apaan ya? Kagak bisa. Oh, ini pos tabungnya. Udah telat. Wajar orang kena kena. bojo siji barek ora, rantau ora mulai-mulai. Omah dhewean.
Rano sing ngancani turu blas. Wanya aneh, setiap Buadine iku sapa jenengem alah Saulang. Cintia iya. saiki malah londe dadinan. Ale medengke. Ayo bisa juga bang ati. Soale dinanane iku bojone bawene gelak rasa karo. Mbak Pak Sugian mbak, apa deh? Dituyul mbak dia. Iya nak rupane melas ngono. Ayo masuk. Oke sayang. Santai. Assalamualaikum Mbak Carmila. Waalaikumsalam. Mbak Jessica, Mbak Stella, linggih Mbak, linggih. Dari arisan ya? Iya Mbak, iya. Bruh. Acara-acara Mbak. Iya, yuk. Karena sapa nih? Itu acara-acara kok ora. Oh, linggih Mbak, linggih. Linggih. Ya, linggih. Suwun nggih mbak. Tem Mbak. Mbak, aku mang ra Mbak Cynthia. Dino. Wacakane wol. Ro dhisik. Masa iya? Iya. Mas pangan kono lah aku. Iya. Biasanya melu arisan kene apa ora? Melu terus deh. Ngenteni ae kok. Yo, neni dulu paling rene. Bruh. Iki takne mantar jeng Stella mau. Wes. Takne melu arisan. Hai. Gimana Jeng arisannya? Sudah dimulai apa belum? Urung Jeng, linggih Jeng, monggo Jeng linggih. Monggo yuk. Masa sama kan linggih dhewe. Monggo Jeng monggo. Monggo kene lho. Jajane lho. Aduh. Kurang Jeng, kurang. Dubutin aku ta piye? Mboten Jeng. Iya. Kula nang ngapura. Ya ya. Amet yo, Amet. Amet nggih. Ya. Mbak, gue uduk kan. Oh. Iya, makasih Golek nama Jeng. karo iki apa? Rezeki yo. Alah, golek gadang. Bruh. Gue uduk iki lho, Yung. Kakei jajannya Singapura. Iya, Jeng Cynthia. Endi ki, Mas? Singapura. Lu kok sapa, Jeng? Bojoku lah. Bojomu golek rasa kok tekan Singapura. Kita bojone golek rasa ndi ya? Ah, saiki wis tak ijolno wis apa. Bruh. Gaya apa? Kayane lho. Wudi. Wudi ora umum. Aduh, kok mek uyul bojone. Enggak, itu yang ini sudah enggak payung. Sekarang saya sudah cari yang lain. Sekarang kerja di Singapura sana. Oh, Sampai Jepang. asli itu. Najis. Gayamu. Kucimu sih. Kucimu apa? Udah. Susu ta apa lah yo. Nek ngono. Mengkolan gue lama tau apa itu? Ah, kamu iri bilang aja. Terus apa kok? Mana plastik sana? Singapura. Bruh. Udah, ini arisannya dapat siapa nanti? Ora urus dapuranmu yo. Banyak deh, kali menang-menang karena piye? Hah? Jeng, apa piye? Jeng. Hah? Omahku Jeng. Ini iri Jeng. Linggih Jeng linggih, jeng arisan Jeng. Mas ya. Mas ayo. Galak-galak ayo, ayo galak ora pantes yo. Aja galak ajeng, aja galak susunem lara. Gitu ya.
Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Linggih, Mbak, linggih. Gitu lah ya. Ya. Arisan Mbak, Mbak. Iya, Mbak, arisan yo. Kenene Mbak Cynthia orang teko. Wes wong pira yo? Wong 5. Oke, wong 5. Aduh. Cynthia teko ndi mau Cynthia? Gimana terus apa? Tak bendek sore mau wis teko kene nganggur. Alah, wis. Tebu. Aneh spok nek perlakuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Cynthia. Wah. Linggih, Ceng. Gini loh. Ngono Bareng dengang. Sayang. Dur BC ora apa-apa. Nang resep. Gowo apa iku? Anteng-anteng omong poklek. Lho yo, anteng-anteng ta apa? Nganteng larang ke Thailand. Go piro? 350. Ewu. Kirane 1000 malah rupiah. Loh, kere. Kire. Oke, iku piye lah, Jeng? Lewanem. Aneh. Yo piye lah? Iku tasem iki. Oleh nyolong tak kok ndi yo. Kita kok larang ngene. Yo, wong duwe duwe tetep regane larang-larang ah. Jeng. Asli apa kayu? Asli tok. Alah ini Ini, paling nah. tas kok bojok ini. Jeng. Ini dari kulit buaya. Ono mereke bojok lho, kok bojoknya sapa itu? Bojok paling kono. Ini Tulisannya kondang balik nong. Roh. Tak sopo. Mana sebastas? Cek tak PA. Jajanin di jajanin. Cek tak PA jaminan Ayo. yo. Ya nasi Cek Pak. amet Jeng amet. Orang tamu lah. Gerong suge kok kaliran barang nih enggak. Iya. Iki Jeng jajane Jeng. Jadi sambi sik yo. Ini sambi kaliran bermangan. Jadi sambi. Nek orang kaya mangan ngene kok gak? Gak level. Jeng. Cek level. Gak. Makanan apa? Karak paling. Karak kangkung. Kangkung. Iya. Piye? Nutrisi ya. Oke. Mbak, ada buka ayo. Harisane mulai lho. Oke. Enggak no, mangan kangkung ben bodine. Oke. Bodine piye? Lapar. Bodi layang mana layang. Ya iki arisane. Harisane Jeng. Ayo harisane ayo. Nah di kopi tak hitung-hitungan sik karep ngono. Oh, gater kabeh 200 ndek sore, Pak. Wis sekolah piye kok hitung-hitungan? Iki arisan model saiki Jeng. Iku bocah iku sekolah S1 ya. S1 rata-rata. Apa? Nah, S1 SD, S2, SD SMP. S3. Anyepen terus golem. Ngono kepaan. Mereka ki wong desa bangeten kok. Piye? Iki hitung-hitungan Hongkong. Arisan model ngono iki Jeng. Wis gong. Iya, Sandani san. Mari sugih barane. Yo, ora naon nggo tas ngene iki, nganting-nganting ngene iki yo. Model ngene iki kok Jeng. Ya iso. Esok iki mung sing dikocok metune piro kok. Iya Jeng iya. Ini san. Kacoke elon-elon apa bener-bener? Ah, coba banter lara. Oh lara. Heeh. Kados berane gadeg Jeng. Nyawi. Mandi sene. Parfumku ada banyak ambu kecut itu. Iki tak gembolok kelek anggere dino.
Iki goreng sih pakai ngomong atas. Ya ora sih, ayo. Ya ora sih. Ayo. Nah ini biar saya deh. Wah, nemberah. Era sango. Bacaan gak uang. Lah. Iki tre sakit apa? Gisinya ngene iki kira ana jerone. Ayo, jero apa? Air keras. Oh iya. Nah, ngokne ya. Duh. Buka eko nguntuh Oh, barang. buka untuk buka ngotangan ora enak. Apa ngono rasane? Ini gue dalam tak bune. Gila tak mancal utak. Rasa ngono kowe ketemu suwe. Era di duit wes penak tombok iki lho arisan kok. Paling tok. Kok nunggu tuku ngene